Mas Petruk, Mas Bagong, alhamdulillah dalu niki bakene ayo padha seneng-seneng rengeng-rengeng sawetara. Nggih. Mangkate mah ya wis wengi, mula ayo iki ana nawala sing sampun kula tampi padha diaturke yen iso diladosi yen ora iso ya disemayani. Mergo saiki lagu-lagu niku siji ro nganti kondang wis disusul siji meneh. Nggih saestu Mas. Nggih ta. Majuning jaman, majuning teknologi ngoten niku. Ning ora dadi apa iso kena kanggo napa niku PR para kadang seniman-seniwati. Nggih. Mbak Eka prihatin isih karep ben jumeneng dhisik, ya kene metara-metaram monggo tak dereke. Yo. Hae aoe. Ngetan bali ulon apa sadyane kelakon Mas Bayu. Nggih. Wah nika ugi ditenggani dulur lanang. Sinten? Mas Dalang, Mas Anjat Sutrisno. Oh, Mas Tris. Lho sing dalu Mas. Mas An. Mas Nggih, Pak An. Paimin nggih lenggah. Pak Paimin. Matur nuwun, kaya ngelengke mirsani utawa napa pengen pirsa lang ujure awake dhewe nang kene. Kaya kesalang ujure. Lah wong nyatanipun ngraketke kekadangan antara seniman setunggalan-setunggalipun. Nggih, saestu. Nggih, Mbak Eka. Inggih, Byung. Piye kabare? Pangestunipun sae. Rak ya sehat to? Sehat. Waras. Ya alhamdulillah, tore panjenengan ngendika to? Sehat ya kudu waras lho, Kang. Ngeten. Sehat kuwi gandengane kudu waras. Mergo saiki akeh wong sing blegere iki ketoke sehat, ning pikirane ora waras. Benten to? Enten to ngeten niku. Ah iya no. Oh. Lah ketoke sandangane apik, nggih to Nggih. jajasan nganggo dasi. Nggih. Laire apik ning pikirane ora waras. Buktine gelem ngapusi masyarakat ya to, nindakake korupsi. Lah kuwi tegese sehat awake ora waras pikirane. Ngaten. Ya berarti ya kaya sandikmu ki, Nduk. Lho piye? Sehat awake ora waras pikirane. Walah wong kaya aku mau ya ngono lho, Mas Bayi. Piye, Nok? Rene iki mau ya Ning dalan mau. Heeh, sawetara bingung. Heeh. Arek ndereke Mas Bayu. Kowe petuk wong. Dalemipun Pak Martono menika pundi? Pak Suratno kok Pak Pak Suratno menika pundi? Ngelih jeneng sak penake dhewe. Pak Suratno. Pak Suratno. Nggih, ngen wayangan Mas Bayu. Petuk ngeten wong to? lanang. Nggih. Mbok takoki piye, Nok? Langsung tak tekoki menika ngen wayangan pundi. Lah kok dijawab ngene? Piye? Ora, ngono. Wah, kowe takok jawabe mung ora. Jawab Terus kowe ora. takok meneh. Tak tekok meneh. Ha-ha. Wayangan Mas Bayu Aji. Ha-ha, jawab Menika piye? pundi? Dijawab meneh ora. Lah terus Mumetke sirahku to Ha-ha. terusan. Tak tekoki meneh. Ngen wayangan Mas Bayu Aji menika pundi? wong iki jawab apa? Ora meneh. Wah, Jawabe bareng mung tok. ora sih terus. Bareng tok jlentrehke jebule wonge ngapa kok wansurane ora terus iki? Mbake kuwi wong gendeng. Oh. Mboten waras kados ngendikane panjenengan wau. Oh, berarti ning kene Tekoki apa wae mesti jawabane ora. Dadi nek kene nek wong gendeng angger tekoni apa-apa jawabane ora ngono to. Ora. Nggih, mboten Malah pas. jebule wong gendeng to Wong kok. gendeng tak tekoki apa wae jawabane ora. Gak waras mbake. Mas Bagong, Nun. awakmu rene ta wayanan? Ya, Heeh, ning kono mu awakmu roh apa ora? ora. Ya wis. oh ya ki mau. Wis kena. Masa iki? Wis ketok paman wis. Berarti ya kuwi, Nduk. Jenengan ngertos mboten? Apane? Wong ten niku wae, Nang endi? ten perapatan wae. Kenale aku yo mudeng ora mudeng kok. Lah kowe ngerti apa ora? Ora. Wah ya. Mbok menawa ya iki terus dadi ya. Nggih. Bener. Masa ya ngono? Awakmu ning perapatan kono? Ora. Oh ya. Oh lah iya iki. Wis ora usah bingung goleki wonge. Nggih, Wis nggih. nang kene. Wis. Ya alhamdulillah dhewe Nggih, wis waras wis gelem dandan Bagong wis syukur. Nggih, alhamdulillah. Sethithik wis ana peningkatan. Nggih. Niki wau pun ngeten Mas Bayu. Piye? Wah jebul Pak Suratno kuwi sijine toko material bahan bangunan. Ha? Jebul petani melon kali semangka. Leres. Lah Bagong arep-arep wah kok nek mulih awake dhewe mesti gawan semangka apa melon. Nggih. Lah mriku kan kebiasaan, nek Senin kok tanggapan yen juragan roti mulih gawani roti. Nggih. Terus Selasa sing digawe niku juragan ayam mulih gawani ayam. Leres. Lah niki Peh Pak Ratno niku petani melon kali semangka mungkin njaluk digawani semangka. Sing sok Rebo kuwi sing digawe juragan Trebelo. Kowe arep digawani loro. Arep digawani loro. Ya engko tak tampone. Lah terus Wong kae sedenge kanggo pakmu. Wong kok senane ngarep-arep.
Ditimbali wis matur nuwun. Kok jare ya digawani kowe semangka karo melon. 2 kintal. Gelem lho. Iya, tapi kon nyunggi dhewe teko Solo. Ya malah bongko tekan omah. Mbak Ikang, ayo rengeng-rengeng sawetara. Nggih. Aku tak nyuwun tetembangan luwih dhisik. Menapa menika? Kula nyuwun panjenengan bawani yen ning tawang ana lintang mengko sak langgame. Nggih. Nggih. Karepe Adil bawa tak pasrahke Mas Petruk karo Mas Bagong. Sedika. Karepe dibawani sampeyan ku langgame ya Mbak Ika. Nggih, piye? Monggo. Yo dibawani sik. Monggo Mas Petruk. Monggo. Petruk. Monggo Mas Kantong Bolong. Monggo. Yen ing tawang ana lintang Suarane apik iso nuju prana niki ana bonus 100.000 kagem panjenengan Mas Petruk. Matur sembah nuwun Mas Bayu. Pokoke dhuwur suarane ya gandem jos. Bagus Mas Suryane. Yo lanjut. Cahayu aku ngenteni Hop ganti Eka. Ayo. Gusti Allah nek arep paring keluwihan ora kurang dalan ya Mas Petruk. Inggih saestu. Arep sinden kaya tugelan debok nih suarane. Alhamdulillah. Ya iso. Aduh, mbok dilem kaya kancane sing ayu apa piye kok kaya Wong ki wis ora usah dadak anu apa? Gege mangsa. Gege mangsa. Wis apa enenge? Wong ki nek apa enenge malah kepenak uripe. ngeten nggih. Ha iya no. Wis aku manut Pak Bayu Juragan Gedang nek. Kok juragan gedang? Lah kene debok kok. Ya wis. Ngarani kok. Suaramu becik, Kang. Makasih. Nyoh iki jatah kanggo kowe. Wah, iya ngene lho, makasih diapresiasi. Ayo, tutuke Kak, tutuke. Nggih. Anu Son takon bar tani reki hop, ganti Bagong. Ayo. iso apa ora? Ya iso insyaallah. Sing ati-ati larase sing pas. Ya. Soale iki piyai daerah Ngadirojo ki piyai wong budaya kabeh. Pak Wabu lenggah. Pak Wabu isih lenggah. Halo Pak Imron. Pak Imron wilujeng dalu, Pak. Nah, Nah, Wah. Ya, Gang. para dalang-dalang yo. ya lenggah nunggoni dadi ya ben pas larase nggatekke tintingan tenan. Cangkemmu iki meneng tak bawa. Kok nesu to? Pokok saiki budrekan to Bagong. Dileng kancane ora Gampang nesu. emosi ya saiki. Wong ki awake lemu budrekan ngono ki malah ngundang darah tinggi lho. Heeh. Tinggi mungkin dindekke. Nganggo apa ngendekke? Ya dindekke diperapal sithik. Nek kaya aku ora mungkin darah tinggi. Lah kok iso no? Ya cendek kok. Ya cendek kowe iki darah rendah kok. Malah anemia yo geblak kaya aku. Ya, Gang. Sinar Janji. apa urung mau? Urung. Janji ku eling madha terang sing tias ingsun Terus Limas ingsun. kok ora entuk 100 Terus Entekno sik. nek api iki mesti kon terus. ya kancane sak larik ya wis entuk kok. Suarane jos ya Mas ya. Apik, Bang, disekseni keluarga ageng kene. Mergo Mas Petruk karo Eka kuwi suarane terbatas. Mula tak cekak wae nek sing suarane apik tak kon teruske. Terus ki, Gong. Swantene Mas Bagong sae nggih, Pak. Sae nggih, Bu. Sae. Mas Bagong sae napa sae? Sae. Ah. Monggo dipun bidalaken. Kaya wong arep budalke mayit ya. Ya, Gang. Ni mas ingsun mresapa sinak senan
100 kapan? Kosek to. Dintekke sik. Entekno sik. Aku wis seneng ngrungokke suaramu. Mas Bayu ki menikmati suaramu tenan lho. Tangis ing tias ngenteni padang rob bola 100 untuk Bagong. alhamdulillah Hebat ya Mas Petro. Apa? Hebat. 100 Bijine. Alah. Jos, kamu Kok hebat. terus ngatungi ngopo? Kuwi apresiasi yang hebat lho. Lah iya no. Mangsamu. Aku karo Mas Bayu ra entuk biji 100. Lah untuk biji 100 lho aku mangsamu. Pak Wakil saya mboten Pak Kareng ngopo tak sudet wetengmu ya. 100 Iya kah? Nggih. Iya kah lagame. Iya ning tawang. Monggo yo. Lanjut Kak. Matur nuwun Mbak Eka, sampun dipun aturaken, aja lenggah sik. Menika kala wau kula kintunaken dhateng ketua panitia, Bapak RW Mamo, Pak Kades, Bapak Sularno, tuwin Bapak Camat, Bapak Andika, Krisnayana SIP. Nggih, tuwin Bapak Wabub. Mas Petro, Mas Bagong, Mbok Eka, niki wonten ing badhe atur dana swanten saking Bapak Sukimin. Nggih. Badhe dana swanten monggo kula aturi wedal. Monggo Pak Sukimin. Monggo mentaram-mentaram, turuk. Pelarak disampirke, cara ngampirke, ngono sayur sing rukun
Wilujeng dalu Bapak Sukimin. Nggih, jeng dalu Mas. Monggo gemeni wedal badhe dana swanten ngaturaken tembang menapa Bapak? Kula namung saged namung bawa Mas. Monggo bawa menapa? Monggo. Niki Kula merdikaken. enten welingan niki wau kan bawa sesideman. Oh, sesideman. Nggih. Monggo dipun aturaken. Gong. Kula bawa mawon mengke kula nyanyine nyuwun sing langgame nyuwun sing niku sing pundi iki ya, Pak? Nika wedok kabeh, Mbak. Nggih, nggih. Bulane kok entekku nek ana ning kakung lho. Nggih. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih, nggih. Lah ngagem kaca permana ingkang pundi? Ingkang pundi, Mbak? Ingkang pundi? Ingkang kiri iki, Pak. Kiwa piyambake Mbak Darsini. Darsini. Tak arani Mbak Darsini kok sadake kok kaya pangling. Wow. Ancen yo, kok ketok nomor mesti penggemar. Kulino enten tayangan TV nika kula hafal Mbak Rosiati. Nggih, nggih. Nggih, mangke dipun aturaken. Sesideman. Monggo, monggo Mbak. Dipun bawani Pak Sukimin. Mawon nggih. Cepet-cepetan mawon nggih. Nggih. Kadaran nyuwun pangapunten kalih Panca Yoga nika Widodo nika anak kula lanang yo. Oh, nggih. Nika Mas Widodo menika putra nggih. Anake Mbak Sukimin to? Nika sing ngajari kula nika. Nggih, nggih. Pinter. Nggih, nggih. Saniki nakal kok, Pak. Nggih. Pak Widodo juraganen bodi nika, Pak. Nggih nika. Ya, monggo Pak Widodo. Moh Pak Widodo, Pak Sukimin. Ya. Wiwitane Jos. Ora maidu pake kaya ngene, anake kaya ngono. Ha iya. Anake kemayu. Derek sang peke priya bagus Karo pake muni sing apik ngene piye? lha iki ki anak kula lanang niku nyebal karo bapak Ngrano. kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bencana terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir niki enten mriki mengke kula wae Mas Bayu. Nggih. Wong swara kok kurang permono, kamane permono niku rak pendeleng nggih. Ning nggih boten napa-napa sing nyetak ya ora apa-apa niku lho. Nggih. Swara kurang mirasa ning wasesa ngungrom marang bendara sang sulestya pijer angintang akeh halis serasa nganggo Pak men wis langsung vokal mawon Pak ngentek-entek wektu nggih terus tresno sesideman Matur sembah nuwun, monggo Mbak Darsini Mbak dipun Darsini. aturaken langgamipun sesideman. Matur nuwun Pak Sukimin, awit dana swanten ingkang hebat sangat kala wau. Nuwun nggih, Kong. Nggih, matur nuwun, monggo. Monggo Mbak Dar.
Bintang tamunya tambah setunggal Mas Bayu. Sesuk Petruk karo Bagong nganggo lampu. Ayo. Tak tukoke wis to. Elok ra kaya bengi iki. Pak Suratno pengpengan Len. Sing bawa bapake, Ya. sing nabuh Anake. manake. Wah, sing jogeti adine. Sesuk ibu-ibu pesinggan ya ngono. Nggo lampu nak? Payate ya lampu. Iya. Ben semakin menyala abangku. Ya, raine kayak idop kabeh. Menyala. Lanjut. Urip ana kudake. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Dana sewanten ingkang ngoko sepisan sampun kula aturaken. Ingkang ngoko kalih menika wonten ingkang badhe dana sewanten malih. Wonten yo. Menika Mbak Ayu. Oh, saking sekolah luar biasa. Mereka badhe dana sewanten. Mriki Mbak Ayu. Mriki. Ayo kene. Endi sing asmane Mbak Ayu? Sini, Mbak. Ayo mau dipethuk Mas Petruk, Turuk. Kok nuntun wong wedok koe. Ngapa? Mbok yo alon-alon sing duga-duga. Lah piye to? Kaya geret kebo ae. Oh, mbahmu kena yo halus Oh lho ya kok. sing halus to Mas kaya ngger Bayu. bagong ae. Ya. Namanya siapa, sayang? Sudah. Namanya? Nggih, nami asli kula Ayu. Ayu. Menawi teng perkumpulan seni menika Miyori. Miyori. Bagonge mie ayam jenenge. Malah HP. Miyori. Ayu Miyori. Mbak Ayu Miyori. Rumahnya mana, Dik? Rumahnya? Jepang ngono. Heeh. Rumahnya mana? Kula pondok kula niki pondok Etan. Oh, kula pondok kula. kula. Lah iki ya pondok bersalin ya kan ya. Bersalin ki mana? Sekolah wonten pundi Mbak Ayu? Kula alumni SLB Negeri Wonogiri. Oh, hebat luar biasa. Sekarang masih sekolah? Mboten. Wis kan alumni. Oh, Maksudnya meneruskan kuliah Oh, atau gitu. gimana gitu. Nggih, Mbak Ayu badhe nembang menapa Mbak Ayu? Menika diwelengi Ibu Nggih. Pangkur Semarangan. Wah, luar biasa. Iki. Mbak Ayu
Miyori. Agak maju dikit, agak maju dikit. Nah, sing iki ayo mi walang kami ngono lho. Miyori. Iya, iki Mbak. Walang kami apa? Itu juga ada dari sini Miyako. Karo Fahmimi. Ayo. Yo. Monggo Mbak Ayu, monggo. Yo, dimatke monggo. Nggih. Ora sak susu. Monggo Mbak Miyori. Nggih nyuwun ngapunten nek napa suarane mboten niku. Oh, mboten apa-apa. Sampai Mboten apa-apa, Mbak. Pun Sampai santai seret. mawon. Nggih, Bagong pun lulu tok niku tenang mawon. Sing arep nyalahke sapa santai wae. Piye? Monggo. Yo. Wis cep menengo dan. Wah. Monggo, Mbak. Mingkar mingkuring kara akarono karenan marti siwi Jos suarane. Kangger enek bintang tamu lungguh gen lempoh. Nun sewu biyong asam urate jare anu umat. Ora. Aku nek kene ngomong salah. Lungguh. Yo, sing aja diganggu. Iki cengkok gawat. Yo. Ano. Yo. Oh, Mbak Miyori. Yo, kuat. Terus, yo sithik meneh. Ketok rambute. Sithik meneh. Yo, entake. Ayo, rambut. Oh. Tepuk tangan mur kadang ngrawiti Ibu Waranggono. Alhamdulillah. Dan Pancen ibarat Mbak wong- Miyori, Mbak Miyori. Ibarat wong lairke wis buka 19. Lambemu buka Buka ki songolah. Buka songolah moto cengel apa piye? Anak-anak babi apa piye? Ngono nek bayine karo inguk-inguk ngono. Lah, kuwi bayi apa batang ya? Ayo, ayo Mbak. Sinopo sino karto mrengkratarto Anu. pakar tining ilmu Terus kang tumrap ning tanah Jawa. Agama agamen ngaji tepuk tangan sekali lagi Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wonogiri kok duwe mas kaya ngene Mbak Miyori, Mbak Miyori. Gong, timbangku tok rasane wae nyoh. Nek Mas Petro karo Eka mau 100, kowe tak kei 500 nyoh. Aku ndak cerewet ya. Wis. Elok ya Mas ya Bagong ya. Nah, Ora kaet mau ki lho. Apa mau dikek ya ora ya rada bimbel. nah iya. Seneng. Gong, iki titip aturke Mbak Miyori. Iki nek digo nek nggo mundhut
jajan. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mbak Miyori. Suara kok empuk eyup larase pleng kita. Nyengkok ora kesusu. Tur dasare lafale niku cakepane cetha. Artikulasine jelas. Artikulasi. Mbak Miyori badhe dipun lajengaken langgam menapa lagunipun nderek? Menapa? Napa nggih? Kadung tresno napa Wah, nggih. Pun niku mawon, pun. Dek Miyori anu ibu asmane sinten? Ibu Marmi. Oh alah, anakmu to Mi? Bagong kandhane kok sak-sake kaya kenal-kenal wae. Sing pengrawit putri niku. Nggih. Yo kenal nek Bu Marmi pengrawit putri. Wih, kenal toh? Yo kenal no. Wih, sing endi wonge? Lah kaya wong yang guyu niku njenengan kan. Alah, sip. Ki yo sak tunggalane Mbah Min sing bawa mau. Oh iya. Alhamdulillah wis. Pokoke dipupuk terus aja nganti kendul nek sinau nggih. Muga-muga anu napa niku bisa dadi seniwati mengharumkan nama bangsa Indonesia melalui budaya. Amin. Dan menjadi pematik generasi muda. Lah iya no. Dari Wonogiri. Arep sekolah luar biasa aja dipandang sebelah mata. Nggih to. Tapi punya skill yang hebat. Kula jenenge luar biasa. Nggih, Oh, Gusti Allah nek paring nugroho ngoten niku. Yo, langgame. Kadung tresno. Kadung tresno. Monggo Mbak Miyori. Aluse kaya ngono. Wonogiri kok Mas Petruk, Mas Bagong. Gudange seniwati Wonogiri niku. Kandene anake Bagong apa teye iki ngono kae ngopo? Anak saniki men beda. Apa? Waktuku kecil aku enggak tahu yang mungil-mungil. Ora ngono kuwi kok. Lah piye? Anggere nek wong nyanyi iku nyenggak wae. Ngertene bapake kaya Kuwi anak sing ndi? Anak sing ndi? Karo mbok sing dhisik. Ya sing sik. Yo lanjut Mbak Miyori. Yo Mbak Miyori. Mangga. Bacaane sarwasri jokan
Alhamdulillah. Tepuk tangan. Hebat tenan Mbak Miyori, Mbak. Sinau sing tenanan nggih, Dik nggih. Berlatih terus, Berlatih terus. ngantek kembol. Nah, Mbak Miyori, Nggih. anu capek gunung saged Saged. dipun bawani nggih? Siap. Siap niki saking Bapak Wakil Dik Miyori. Wah, tepuk tangan kagem Pak Wabub. Wah, alhamdulillah, jane lak tenan. Pak Wabub tenang Mas Bagong. Tak aturke. Pak Wabub niki nggih anu mbok menawi panjenengan kersa to. Niki nggih anu. Anu di air keras mawon kaya alun-alun. Lah kok alon-alon arek kelas lah kok diklambeni ora. Yo, sik aku tak nyuwun Mbak Miyori caping gunung mergo iki ana sing ngersake. Nyuwun caping gunung kalih kutut manggung. Katur dhateng para tamu wilujeng mirsani dugi paripurna. Saking Mbah Kakung Tarmo ingkang nyiapaken debok. Oh, nggih. Wah, nek ora tak aturi deboke kukut ra sida wayangan iki. Nggih. Nggih, Mbah, kula aturi, Mbah. Tenang, Mbah. wonge Mawon. pun nunggu ten wingking kan lho. Siap, caping gunung sik. Yo, saiki Mas Petruk tak pasangke Mbak Miyori. Oh, nggih. Nah, kayak Bagong karo kuwi mikriting. Ayo. Eka, ayo. Mas Petro sik, Mbak Miyori sing bawa, sing jengleng Mas Petro. Monggo. Siap. Ya, Mbak. Karo aku. Saben bengi. Monggo. Ya, Mbak. Saben bengi Elok suarane iki lho. Hop. Ya. Mas Petro. Dawuh. Piye suarane Mbak Miyori top ta? Hebat sekali. Jas. Bojone Bagong lewat no. lewat tok, kurang lewat tok. Digowo leseng deh iki. Ayo, kelenteng mungil. Sing bawa kelenteng mungil, sing jegleng jelembung. Ayo. Oke, Om Jin. Ah, kene kontengnya ono Om Jin. Ayo mie sedap. Oke, kowe sok mie aku. Iki dudu mie aku ya. Apa? Iki lak bedhok apa padasan iki? Masa aku padasan. Eh? Wuduwe ya. Bagong lak ajur. Gilani. Nyiseh gilani. Yo. Nano. Yo. Yo Kak. Yen mamajang mung karo janur kuning. Alah. Gedene semono kok ora mandi iki ngopo? Piye to kowe iki, Gong? Wis ora sumbut ngono to. Subut kene yo santang-ancang. Iki lho. Janur kuning. Hoi. Oh, Janur kuning. Alah. Kowe iki gur gedhe awake tok iki. Iki tapi cilik kok masalahne iki. Atine cilik kok. Cilik apane? Iki ya Coba semangat. Mbak Miyori, ayo. Kembang. Ya. Awas, yuk. Ya. penake kok ngene lho. Iki lho, pasangan iki. Iya. Wis gedhe pah-poh ora mandi. Mosok ora minakne wong gedhe awakmu tok. Lha apa? Angel digoleki kuwi. Maksudnya iki lak laris to. Aku dolan nang omah angel golekane. Golekane angel kuwi wong saking larise kok ya. Lare uyahne kok golek ya turu. Alek to. Dereke bleki. Alek. Jenenge glodor. Ayo. Yo, Nano. Pacitan. Awas. Saremi. Kowe iki jenggleng apa wong arep bedhok pitik? Wong ya ancang-ancang kok.
sik ngene coba. Saiki rasa jengglenge Kak madhep salon kontrol kuwi coba. Iso apa ora? Ayo, awas. Hoi. Wah. Malah iso no. Oh, jodone karo salon kowe iki. Dudu bangsane awake dhewe. Jenglenge apik, jodoh. Heeh. Kupinge bosok. Ya diganti kuping wajan kok piye? Kuping wajan gen apa? Sendal kene pawon. Apa ya tumon sirah kok kuping wajan. Ya Mbak Miyori. Mbak Miyori. Panas. Iya. Ya, lanjut. Yo, parian sih, parian. Parian. Pasar nyolong-nyolong. Parian ah. Tarian urut, ayo saka Mbak Fahmi, ayo iki. Mi kriting, ayo. Mi kriting. Neng Maos Pati. Neng Maos Pati. Tuku ketan. Tuku ketan. Bapak Wakil Bupati. Bapak Wakil Bupati. Piyayi kok lomo tenan. Amin. Ayo iya no. Yo jajare, ayo Mbak Suci. Anu neno, ayo. Ana olor. Ana olor. Diwer-wer. Diwer-wer. Lek glondor. Glondor. Kaya bulldozer. Deser ya nggih nguruk kowe kuwi. Aja lesu ta. Amin tanggung nguruk awakmu kuwi. Aja ngono to Mbak iki. Ayo jajare Mbak Dita. Anu neno. Mangan angkrang. Wah, iki jane menungso apa udu Kaya manuk kae mangane. mangan angrang. Ya Terus sasae sing mangan to, Pak. wis arepmu wis. Mangan angkrang. Terus Cacahe 8. Sing Ha-ha. nonton wayang. Nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Ayo Mbak Rizky. Anu neno. Ana gedang. Ana gedang. Dudu sukun. Dudu sukun. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Tansah sayuk rukun. Amin. Yo jajari neh. Dini. Iwak gerih. Walah, iki jare sinden kok kucing kok seneng. Awake cilik. Dilawuhi sambel terasi enak lho. Oh ya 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 ya. Ah, ya iwak gerih. Iwak gerih. Terus? Iwak pedo. Iwak pedeng. Dik kalih mugi piguna tumrap nusa lan bangsa. Amin. Yo Mbak Ayu. Anu neno. Golek klapa Golek kelapa. ning pinggir sawah. Pinggir sawah. Bapak Suratno, Nggih. mugi-mugi pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Amin. Yo, Lekdar, Lekdar. Ayo. Dak, Lek. Darek. Ayo. Tuku roti. Tuku roti. Goliyane. Liyane roti apa ta? Mbok gedang-gedang apa piye jane? Tuku jati. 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 Oh alah Tuku jati. Oh. Neng Magetan. Aduh men Wonogiri wae akeh kok. Wonogiri wae akeh kok datang tekan Magetan ki ngopo? Dhewe turah-turah jati. Kaduan. Lah neng endi no? Tuku jati, mlaku ngetan. Ora ya ora apa-apa ta datang Magetan. Ayo. Ya wes. Tuku jati. Aku ngetan. Ngetan terus teko Ponorogo kuwi kok. Meneng ora kowe? Selak lali ya, Kak. Kuwi sing ngapalke kok omah-omah kok. Piye? Tuku ketan ning Ponorogo piye mau Mbak Dar? Tuku jati kok ngetan kok. Pekak kowe. Apa-apa? Aku rasa mbok kae parian ra patek. Ya so nesu ta, Lek. Oh, kok sing diati-ati parikane Lek Dar kok. Tuku roti. Yo ya, ning Magetan. Ning Magetan. Mbak Miyori. Terus Suaramu pancen apik tenan. Lulus aku kowe cepet lak lali. oh alah. Ayo. Aika, ganti Eka. Ayo. Oke. Tuku gentong. Tuku gentong. Ya nganggo laras to. Nggih. Oh. Oh alah. Kok tuku gentong. Oh. Teko Ponorogo
Ponorogo lho. Ayo. Tuku gentong terus tinggu wadah yuyu. Nggo wadah yuyu. Mas Bagong. Piye, Dik? I love you. Senadyan kowe kaya Oh, tibane ulo. Oh, ya lah kuwi asu kuwi aku sayang kamu. Yalah. Lambe. Wadune arep ngarani aku kaya asu. Mas Petro. Ayo. Menyang Solo. Menyang Solo. Tuku mbayem. Tuku mbayem. Mugi Bapak Suratno. Mugi Bapak Suratno. Tansah ayem, tentrem. Amin. Ayo Bagong. Nang Batu Retno. Batu Retno. Duduk sumur. Duduk sumur. Bapak Suratno. Mugi panjang umur. Amin. Para panjang umure duduk sumur sik. Saya timbang tuku jati ning Magetan ora kadoan. Ya Mbak Miyori, ayo. Mbak Miyori, nano, ayo. Panasotan hale-hale. Ayo. Awas Mas Petro. Hop. Ayo, Eka, Natian. Kalau cek jajal Mas Petro sing jegrek oke menua. Kok sekali-kali penak ngono lho, Kak. Kali apa sekali? Kat mau kok ora penak blas. Ora sekali. Coba sing salah ki jane Bagong apa Eka? Coba kene. Mas Petro sing jelek. Sing majeri sapa coba? Ayo. Natian wadon sarta. Awas. Awas, yup. Wah, iso. Kene ya iso. Genti. Meneng ae penak-penak. Ayo. Enek to sindene dinger lho. Saya. Ayo, eno mane. Ya Mbak Miyori. Mikir. Amit ya, Duk. Santai ora, wis santai. Aku kancane mbokmu. Waduh, alah. Duwe karepe kancane mbokmu ayo. Anu Duk, Ciri-ciri penculik ngerti. kowe mulak dipalih. Oh iya bener. Iki lho Mas, ciri-ciri penculik ngono kuwi. Ngene lambene kuwi yo. Kamu mau tadi kan dikasih uang Pak Wakil Bupati karo Mas Bayu. Wis disigahke to? Ya wis, soalnya cah iki copet. Copet garong. Santai wae, aku nyopet lho tangge ngragati Pak iki. Ya Mbak Miyori. Inu maneh. ora apa-apa Mbak, ku ya padha karo awake dhewe. Itu juga manusia kayak kita. Kamu gila ya? Ya sudah. Tapi piye kono gila? Ora tau-tau. Ora tau ngerti genjik. Halo, mbokmu ora apa-apa. Ora apa-apa nduk wong ku ya ayah. Alah. Heeh, kuwi ayan. Ya Mbak Miyori, eno maneh. Banyu. Monggo langgame Mbak Miyori mengko irama dandut Mbak Eka. Ayo, langgame sik monggo. Dek jaman, monggo Mbak. Dek jaman banget. Jaman. Jare kelingan. Anak
Londo lanjut Mbak Miyori. Nderekaken wilujeng kondur Pak Wabu. Oh nggih, nderekaken matur sembah nuwun. Sampun nenggani. Nggih. Ya Mbak Miyori. Syukur bisa nyawa gunung bisa dadi raja. Yo, irama seget ya. Terima kasih matur nuwun Mbak Miyori karo Mbak Eka. Nggih. Syukur engko Mbak Miyori gara-gara ya isih lenggah. Mas Petruk, Mas Bagong tak tutuke ning 409 nggih.